ya udah matusnya gini cucian. Ayo. Coba nih, lagi tak cuci. Rakyat itu ya, urak kau kini toh? Tunggu aneh. Nek skokono kaya toh? Urak itu no mbak, wong barang ini jeru ya kiki. Sopir-sopir jomor aja, weh. Anda lo dibur kiki urak sopir-sopir itu. Oh iya. Apa-apa? Aku nggo sepatu. Ini jane wis mingkir wong glundung sak mlebure lek.
Ya wis coba Mas. Jo ki sak 1000 lho Mas. Mau karep papat lho Mas sak mbok nang ngono iki Mas. Ya wis maker jenenge iki. Terus siji. Ya aku tak rene. Ning gambet yo kowe kale. Terus tau piye kok. Kowe karo kedak ae karo tadi kae lari rene. Tak tak lebok kene nyam sita. Thank you.
Lagi truk itu urung lek. Endi? Thank you.
Lagi truk itu urung lek. Endi? Thank you.
pasir nek iki. Pasir. Super. Thank you.
Belek iki lho.